iki kok malah saya akeh priyagung sing ramuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandhap mlaku cuk suaru gembel, Semarante, Semarante, hawela, hawela. Oh iya iya Semar. Slamet tek aku, ora nemulang swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Oh tak tampa, tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora let pangestu ning Begawan Durna tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripeng dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa Penemban. Loh, mriku anak Prabu Darma Kusuma. Inggih bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis sanggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa Penemban. Oh, nggih kula tampi dawa sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma. Nun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayungan ing kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Yai Prabu Durawati, Bapa Penemban. Oh syukur syukur Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun lo tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa, tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Nggih, pangestunipun nggih kaonan pun kaya-kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten. Mboten Penemban. Syukur, syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya to? Nggih, nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogekaken nggih Penemban. Oh iya iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Kanthing Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Penemban. Oh iya iya Bagong-bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya iya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Heeh heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane.
Lha niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa. Ning ra ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih penembahan. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Loh. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh yo apik. 7000. Wo, didol rubaku. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, wis sa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ing abdipun Semar Cemadong dawuh. Ah, iki ngene ya Semar. Prantakuan ing Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina. Kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung. Disababake wis ana tersesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaking Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana sanggar Pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paling sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso malu ya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawake Nalendra Ngastina. Minangka utusane Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami ya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Loh, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas. Pendhapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk nang negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane Anak Prabu Duryudana, Bapa Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan karo Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina, nek jenak nek kepenak nggon murid ning negara Ngastina ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nek nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan panakawan.
sing pinggir dalan gede kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat piro bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor telu tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep yasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya. Ming rekoso. Saiki arep dadi kaya perumahan ya ming diyasake kandang kirik ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, Gage, kowe njaluk apa? Njaluk Brana Picis? Pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu sing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek mbayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana sing ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora ketemu sedih loh. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong nang negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh nang negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampan nang Ngastina saterusé ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu Panembahan. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis. Lan during derajat pangkat apike bali wisma lan menterenging titian menika mboten ning tumrap Semar kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng nadyan apa-apa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Arpa kula teng Ngastina kebegan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping telu durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis kula ora iso kegut Panembahan nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar Ndara Panembahan Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun
sing watake angkara budine Candala, nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teko teng wundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso sing tumindak angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem suwang ten negara Ngastina Penemban. Turnoino panalingan lo macaring ratri, dan enggak janggani lo kapisanan. Aneng prang broto yutok, mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana. Ing tong. Kandap lagu tu suaru kembal semua nanti hawelah. Kita ayah omonganmu ki sekelimah, kita ayah omonganmu ki mengsite, neng janjane nyocok neng hati Semar. Kowe ngandak ke yang tokwe gelem suan honor gorong Ngastina, yang tok Ngastina kui kelangan wong sing wata angkoro budi Candala. Orasan datak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentono Ngastina kui sing tok anggep wong wata angkoro budi Candala. Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumahmu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung batur gedhi bal 27. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponakawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen mancan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon mboyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah kangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Rasane tak kakek kuwi kok tampak guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe are ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson, akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning gunake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepsan.
Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina. Ngastin karang kadempel tak bumi angos. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis sembah sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik. Iki jaman milenial. Bang ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet karang kajempel iki masalahe ora masalah muto. Ngene iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kajempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe ora sah sok ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe ora sah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Loh. Ora basa karo aku, ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, nek mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresno. Loh, sebabe apa? Arep tak pek ora gelem. Bocah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ah nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudok paripeksa cukup. Ora usah mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik dek kapan? Ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo bukan terus sing tak wedeni awakmu. Kancak blegudug suwaru kempol sumaranti hawala hawala derajate Durna kok diuteni diwanani karo Bagong ngendi papane wong neter katedayan Gong ati-ati lho Gong dipikir sik ngono nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe kowe ngopo ae cerewetruk iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyela-nyela meneng to iku wis dadi kingkut bariki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Aki. Blabar waja kentem kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Metu njapa? Kene margane patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo. Ora tak cocok sirahmu ora. Metu njapa ya jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan terus wani metu jowo ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wani ha metu jowo lan tututi bengawan terus.
Durna wis metu kok kowe malah begogok. Ora Bagong lah kok kowe nantang pegawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Lah kula mung nantang tok e. Loh, lah sing temandang sapa? Ayo mbuh. Eh, caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Hmm. Kowe iki lak luwe gagah saka aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, eh anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah ya apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi ya kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangeten iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan bagusé ra jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku men dikrenah patine ning mergo sampeyan iku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku? Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampean niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal. Kula ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah durake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Ah, Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene gecek ndasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Heeh. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah. Caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong edan. Bagong edan wis suwe. Ambuk jajal gedhe, Gong. Engko. Sing yaene. Nganggre esuk kae gedhe dhewe aku. Koyong. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ha, kandhani mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampean minangka dadi putra bumi Karang Kadempel, lahir teng Karang Kadempel, nek ana wong ngrasani Karang Kadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbilani Durna tegese kowe kleru, arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput gane ngucapake gane bakal gawe bumi angus Karang Kadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kadempel, urip ning Karang Kadempel, seger ngombe banyu Karang Kadempel, warek mangan wulu wetu Karang Kadempel. Kok bumi kelahirane di
arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkite atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka kowe ra ngendika apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwita Sari kowe. Sapa wani Durna tak idak. Anjur arep gleleng. Mbok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Embuh. Lho. Wis iki dhe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsang. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener? Napa sing dikandhake anak kula niku landesan bebener. Mula sampean ampun nganti pisan-pisan. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek karang kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak karang kadempel? Napa sampean mboten prihatin nyumur pi karang kadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Iye. Apa sing dikandhake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula jotok bilani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jotos si Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing jotos si Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret nenggon sepi, cucuk ipukul bersih sirahe. Kowe anarkis banget ya, man, gemes aku. Nanti arek tekan Durna kok mesti geger, nanti arek tekan Durna mesti kisruh. Rumang sakura. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani karang kadempel. Kat. Edo, Nun. Aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caedan ora. Werkudara kuwi kok padu kok musuh ana kawan. Demen kewirangan. Yayaji, menawi ngaten. Samangke menapa sampun dipunaturaken Ki Ainaya Antaka sampun ndara dasih. Tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmengke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantun ing Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu, menawi ngaten lajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ana apa ana kawan ya? Wah, opo aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Barama. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora usah tumandang, kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak
rembagan catur netro asin Prabu Darmakusuma sinuwun Kresna sinuwun Baladewa Ndara Werku Ndara Janaka kula suwun ampun negake karang kadempel nggih pun. Iya Kakang Semar mengko aku ing bakal Joko karang kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Aku ing bakal mulatake marang karang kadempel. Yo Semar. Aku ing bakal Joko karang kadempel. Kakang Semar aku ing bakal gawe tentreming karang kadempel. Gandeng sampun paripurna prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten karang kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun karang kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning pananggilan. Ilang Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging Bali Wisma. Katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Jaring ratri dinenggak cangkaniro kapisanan ngong aneng perang Bratayuda gandak blekuduk soal gimbal semerante semerante hawalah syukur ger, syukur anakku murid, anakku siswa, nalindreng pageralun, Prabu Jayeng Sekti. Dari ini, kulo penemban, wonten menopo dari paduka ngawi dateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to. Bapa gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Mangka yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe kegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindreng Pageralun. Supaya kinarya jejaga yen ana bobol barating lakon ana ingkang maraja saka Selaslaning Garu. Ih, lajeng paringipun. Nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya. Sebabipun menapa penemban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-ngelok keolo karo Begawan Durna. Nganti kepetus sumbarku marang Bagong, yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sapadya balaku,
Ning yen Bagong kalah karo Begawan Drona aku mboyong Semar Badranaya. Wah. Kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Oh, urung tau ngerti. Urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Drona. Wujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong-wong dening dewane. Mula Jayang Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para Paduka. Ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus. Mekaten panjenengan. Heeh. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani mula ping dados dawuhipun Bapa Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, oh njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayang Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora sadadak kowe kuwatir, mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kelan ana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang karakan dembel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Amarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Jayang Sekti. Wani, wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara paku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esok mau wis kramas. Loh, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh, lah penyakit ke Sumbang Surajik. Ora ngerti kridane Bagong. Rung tau weruh kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta wae Ismaya. Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Truk. Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakange Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum, lho, Sum sapa? Jenemu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sak karemu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ra wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Pertani Jenggane ora bakal tak tinggal loncat maju sejang ae untamke nyawamu marang kayangane Bathara Yama Dipati. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya to aku sengit.
Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cepet kok nendang diantem bola bali saka kono ndasmi suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora asah aleman. Iki ana ndherek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong iki? Ana. Piye, Bagong? Menjuto ronggon. Menjuto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajiksa. Niki lho tak tandangane. Ambok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Kaya sosis Petro kantong bolong anake Semar. Wah. Ayo bapakmu boyong nang Ngestina. Ora bakal tak menehake. Ah, jeblok cacamu kowe. Iya. Wah. Mati kowe.
Kakak nama kehala, kakak jaga nama sila tu. Kata gua kecil kakak mana tu? Betul non, mungsuh mui. Lepas ribon, ready. Kakak cik kecil siapa ni dia boy? Mumat lah. Iya lah. Kakak nama sila tu. Segebek ketelah syamanya. Kang, eh. Gulai kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Orang iya naik Semar Buangan bian. Rene apa? Agak aja. Agak kecil pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jangkali. Agak betul di sini. Agak kecewa juga selek ketawa selek. Kowe dong boleh? Ora. Agak iso ngomong, meneng wae dong yang ngerti wangsuli rak beres. Ada. Agak iso ngomong dong. Agak dong. Agak dong. Pietra, iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Ojo, ojo. Iso ngudulanan asik ya. Mata ini kok adiran duwe gulanan. Ye, karemu. Apa kaya kaya? Apa deh? Maksudnya? Apa kaya deh? Bisa nulis orang? Nulis. Apa deh? Oh, akate ini bisa kong. Akate ini bisa? Akate ini bisa. Bisa nulis orang? Apa deh? Nah, bisa dah. Bisa, artinya bisa. Apa deh? Duh, nulis karemu ye. Apa deh? Agak dah lada kecil atau masih lada kecil? Agai, oh alah, jenengmu sopo? Hello, yo, aku Petro. Agak, agak kali kecil ke kerupuk? Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada, agak dia masih lada dia. Akate, aku buat akate, tulis. Kata begini, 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 begini. Hi, aku Bagong. Kelabang apa Bagong? Ah, rotu jelas, akhirnya tu jelas. Sirmu, aku buat siapa nak kata kembali nak tahu siapa sebarin cile bagai. Puyer apa terus? Orang-orang. Orang-orang, isih kuat aku, isih kuat. Kamu juga cek kemarin dan jelek sama jenis. Tulis, aku cepuk kau di mana. Oh, okeh banget. Ngerti deh ini. Agak ada apa ini? Agak ada apa ini? Atau kamu sih kena? Agak ada apa ini? Agak ada apa ini? Kau ngono do tinggu dolanan. Saake ya, Kang. Heeh. Wah, pesone apik iki, Tru. Heeh. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati kualat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kualat. Jukuk sok nggo mbleh wedhus. Lah iya. Bajak putih. Heeh. Jarike batik, Tru. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Apa-apa mau mati ke serah kerasa kok copot jari waduh kelambinnya ini bisa nggak jaket naik turu tuh ayo es lumayan intu-intuan Win copot nggak cilik ke lumayan mereknya GT Man ayo. Thank you.
wedan blendis ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocane do. Wah, keteki banget tenan. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Iki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi putah kuwi. Oh. Tak jukuke pas rok dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo, sapa sing arep ganggu? Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini. Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun, Mas iki cilik ning ganteng banget. Mas sapa jenengmu, Mas? Aku Setiaki. Setiaki, Setiampo, Aki cilik. Ya ampun, cilik ning ampo. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Luwang cilik ning ampuh. Iya, dasar Purayata kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene gelut? Amok sura merata aja ya merata imbang yen padha-padha. Ayo, Mas. Gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jenengan. Alat musik kendi. Iki lho, Mas. Wiki ambiar. Gila nih. Ya ampun, Mas Setiaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Layu ya ampun. Gila nih. Gir, wonten dawuh, mundur gir. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ing badhe nugel janggane pun mboten saged kula elikke, kula semanggaken. Ah. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sapa, Mas? Gatot Oco. Gatot Oco, ya ampun suarane gede nih raja macam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose. Oh, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget lho, Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh, ya ampun wong karangka dempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa, Mas? Antarjo. Antarjo. Antarjo, ya ampun kaya antar pit antar. Ya ampun ilang eh. Angslep ning bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun bilang. Sopo? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleke musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Yo. Pak Owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setiaki, Kakang Garwoco, Kakang Antarjo mlayu kabeh. Aku ya arep mlayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Ampun. Ih.
gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo mas? Sopo? Iki sopo omong kok menjap-menjep. Seno asu. Wong tuwa diabus. Mas, oh, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Rambles bumilak gecek dasmu. Wah, Werkudara ditukke banji. Sesumbar lindu bumi kunjing ku malu duk ku malu duk kuntur ketup lumembak penyukan ku mambang ong perjurit podo piyau saklandian. Wah, wangune wong karang ngadempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Bubar Gatut Kaca ndelik nang mega Antar Jambles Bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garuk Kaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing kepalane krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Werkudara sapa siswaning Begawan Durna Prabu Jayeng Sekti. Ayo meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka.
resmane jajalanan Sukertaning Bawono. Wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban tanah Kyai Condro Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dening aku derajat apa. Sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kenapa sakaku Kyai Condro Wirayang ora ngledhak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe ayo ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jaran jeneng Antiwal Para Pandhawa Diwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kendhang kapracondhang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namu menami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kenging ana jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara Garun Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temuti papan gunungipun tasih sugeng apa sampun seda Ndara. Sinuwun
sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. He Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning pati, dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak menehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesembahan kula, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa, sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken, mugia keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakunjaran papanmu Bintadewa. Woi, ah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis. Niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sedo suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula, sampean mboten kelangan bapak sampean. Neng kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kare Begawan Durna. Lho, sebabe? Dara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang? Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang? Heeh. Mang bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso neng ngene. Kudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mono maning jajalan wene wong manusane glendeng nang kulo. Mana Baladewa? Komeng meneng wae ngapa kowe? Nanti pas orang-orang gunanya leku laporan. Nah sampean yang menang baik. Wah panus maning jajalan. Nah iki mulai iki. Anggris ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggris muni panung maning salep jajalan. Mesti nesu. Wah gugu ngarepin dewe. Wah panus maning jajalan iblis nanat deh. Jayeng Sekti mungsuwe bolote wolegane ngerti pak. Thank you.
ing tansamar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi ngong sumimen telenging kalbu pambukaning warana ong wah ratu mandura prabu baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para pandawa nanging wing bakal tak gawe wirang keclorong Kiai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayeng Sekti parang. Paling jajalanat durung babak kulitmu durung putung balamu ngelepaske pusaka kowe wong jireng getih wedi mati Jayeng Sekti ayo tandang ana to teman turu Prabu Baladewa kirung sadar apa ya kok iso den Petruk ngopo kowe ngene kowe aja mpalangi aku Petruk mikir tandangane ora ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngoten. Petro apa nangis minggira? Minggira Petro. Lho. Lentok nang ndi Petro kok entuk macan sirkus? Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske. Dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara orang mundur kene kacong kowe. Isa wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Hus. Didol jengkul mura. Larang lho iki, larang-larang iki bendoro e. Mane wis kaya ngenan go abrak apa? Malah ngentek-entek wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petro ene ngopo? Nun sewu Den, mang nun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilku. Nggih mang tingali. Kok siki iki sikile sapa, Petro? Petro iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampeyan wujud macan sak menika ndoro. Aja mati aku iki. Aja. Aja mati, Petro. Lah aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok. Kaya kentrang kendang jenggulmu. Omongane kok saka lur. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujute kaya ngene piye. Nggih. Den prayetna semuriris
Semuri resiko balik titiyoni gondoyoni Angok Trisunya purnomo sasi gilar gilaran yang tengah latar Angok Petro iki sapa? Mang dangu piyambak Pak ora mentolo. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku tadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih, nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri, niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten iku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngopo, sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsu niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten sa bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki pakunjarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ayo ngora mlebu warung ya, Truk. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang Melayu dadi gratis. Wah kuwi ngayen nek kuwi wis niatmu pancen ndoglas kok Gong. Ayo wis men. Ndoglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ah ora apa-apa waton doradong kuwi ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pamun pejah lho, Pak, upama ampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lha padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye. Kok nancepe ora pun rika mang mangkat yo Semar aku njaluk pamit nggih sing ati-ati ampun kados lari alit Ndara. Semar Gondronoyo sigra mendhet sumping Lombok Abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lara Semar diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sediane ana. Dupi sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan Hinggang Sarikma. Oh
Semari koten prayitno semuriris. Semuriris eko balik ditiyoni kondoyoni. Apa sing nganggo dodo padake kupingku ora krungu. Semar. Kowe sing gawe aku. Mancen nak nggo srana ngapusi Ratu Siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang lanek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedia dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Wong Digdaya ngaku kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mungkari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbah, kowe arep dadi apa? Kowe dudu perkara ning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya. Thank you.
kenyaring tejo leliwaran ler ki lat sisiring tadi kondomre mi inge katiuping maruto Maruto Mando Mangambar kumas Nimang Sukmono mati nulai kono sasmin taning sun jagat wasisaning Ubodoro Kakang Pati Udawa ayun dadiake kaget siro Kakang Pati Udawa ing sun biji mangarsomo Kakang Pati Udawa nun inggih diwaji sesembahan kulo pangayoman kulo wonten ing madya padha prapting delahan wonten sabdo paduka Gusti kulo ingkang sinuwuning Dorowati wonten ing jawi sangku watos sing manah pindhoron salomba pinanjering alun-alun kumitiran saruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun wonten sabdo pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh Kakang Pati Udawa iya kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negoring Dorowati Kakang Pati Udawa mara diake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ingkang karempit. Menawi paduka miji bab tuturake teng praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapti akan luhuring nusa bangsa tuwi negaring Dorowati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridhane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka. Mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ing ngarsane ingsun sampun mboten kirang mrayogi diwaji namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuling Dorowati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa diwaji sembahan kula nun mangke Kaka Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sepundhen kula Kaka Prabu ing Mandura ing rayining Dorowati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Kaka Prabu Kaka Prabu pangayoman kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa Iya jagat pangestu ngkara wayah betul jagat Patih Indra Jaladewaku iya yayi wis tak tampa asung pambagining Yayi Prabu Ndorowati akarya bombong penggalipun Kakang Mandura
mung wae kepareng opo Kakang ngaturake budya pangastawan ing gunung Kakang kunjuk mersaling Yayi Prabu Indraraka. Yayi Prabu kadangku ing Dwarawati. Koko Prabu kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yayi Prabu Dwarawati kaya suara kurang prayoga praptaningipun Kakang ning mrujing Dwaraka dina samengga iki. Nun amit pasang kalimantabe wa nadyan ingkang putra ing parang Garuda pun Samba. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya, Samba. Anak Hanung Anindita bocah Mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero kalawan wong tuwa jumong kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti. Samba tak tampa sira atur bekti kalawan wong atuwamu ing Mandura. Pangestune wong atuwamu ing Mandura Baladewa tampan ngono. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kanjeng Wa Prabu. Sumbu anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing mandul ning kruncing Dwarawati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing raing garba ruci pun Setyaki. Dimas garba ruci ngaturke bekti kalawan pun Kakang dak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu. Setyaki yo. Kaya sura kurang prayoga praptanipun Kakang ning Kruncing Dwarawati diwaji. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwaji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, inggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan. Yen piranganing para nayaka punggawa munggah ing Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun. Tak tampa kanthi lega-legawaning atiku nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa sing gedhe pangapuramu sembahing Kakang Udawa ora tak tampa. Lho. Lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi diwaji? Menawi kula nandhang dosa, pidana menapa ing badhe paduka paringaken kula mboten badhe selak. Tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja katuk ati kajron menapa. Wong Dwarawati semene akeh padha prisa. Yen to ditonton babakan umur luweh sepuh Kakang Udawa tinimbane Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahe ngatasé ordo ngaturake bekti kelawan taruna. Dosa apa ing bakal ndak sandang? Walat apa ing bakal ndak lakoni? Mekaten sinuwun. Luweh-luweh yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha. Iki rak saiki. Biyen nalika aku isih muda tu maruna mapan ana ing Widara Kandhang. Aku digulawentah dening Bapa Sagopa lan Kakang Udawa melu gulawentah kelawan Kakrasana duk nalika semana. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi merga saka kabecikaning Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa kasan aku iso dadi Nalindra nempro jeng Mandura. Mula yen to aku nganti nampa sembahi Kakang Udawa dosa apa ing bakal ndak sandang ning kosok baline. Aku ora bakal isin. Aku ora bakal wirang. Yen to nadyan wis dadi Nalindra, nang aku ngaturake bekti lawan Kakang Udawa, tandha bekti ning taruna kelawan Werda. Sembahku wae tampan ana Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun patih dipun sembah dening Nalindra. Welah, ewadine ning omah aku kuwi diwaneni bojo. Neng kene entuk sembahing Nalindra, matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo, Kakang Udawa kaya sura kurang kepenak praptaku ana ing negara Dwarawati. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula aturaken. Dinten sakmangke Koko Prabu sampun keparang tedhak wonten ing mrujing Dwarawati. Kresna, kula wonten timbalan. Sumengko sawaningipun Kakang ing Mandura. Daya-daya prapteng mrujing Dwarawati nuruti nawala ingkang nalika semana. Yayi paringake kelawan pun Kakang lumantar gandhek sakembaran. Bareng tak surasa isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira Yayi nimbali kelawan sawaningipun Kakang ing Mandura. Gandeng sakipun Kakang wis sowan ning Mrujing Dwarawati, apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggyaning para nayaka punggawa, gage wedharna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping para kadang sentana, ayo Yayi, ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan caturneta kelawan pun Kakang ing Mandura.
pun kakang Nedya ngangrungake jonggo nilingake Karna Mastuti sabdo tomo kadangku ing Durawati Yai Prabu Kresna Yai Prabu Padmanaba Hendra ingkang puspita rum kasiring samirana mlih Om Sekar Katung Maweh raras renaning triya pisan pindha ngentos iku mambanging Sira Kresna sileming baita gabus anggen kula ngentosi rawuhipun Kaka Prabu awit nalika Kaka Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedhet lelimengan pindha bangun kasaputing lebu nanging sasampunipun Kaka Prabu sampun minangkani menapa ingin dados panyuwun kula biar padhang terawangan raos sing manah kula pepindhanipun ngadidene lumampah wanci panglung kepapak obor sewu Krono saking pandugi kula inggih namung jengko Kaka Prabu ingkang saged pinangka dados damar pepajar pepetenging manah kula ing mekaten saestu diagung pangaksamanipun bilih arawipun Kaka Prabu sanget kula pondhongi wonten negari Durawati Yayi kula wonten timbalan nadani ingkang raka ing Mandura diagung pangaksamane Yayi Prabu dene semurandhat ngenipun kakang minangkani kepareng Yayi Prabu nanging iki malah dadekake gumune ing pun kakang marang si Adi lan tuwuh tandha pitakon jroning batine pun kakang ing Mandura apa to sababe krana kang wis-wis yai iku tukang madhangake kang nandhang pepeteng lempengake barang sing bingkong mbabati marang Arungkut nanging kok iki beneng lawan padatan sajaya ana wigati mara gage mangambal-ambal aturing pun kakang iki eneng wigati apa Kresna Kaka Prabu nggih jimat semban kula Kaka Prabu pengayoman kula panci mboten kados ing kelenggan menika ingkang rayi saestu nandhang pepeteng ingkang kados mekaten duka Kaka Prabu kalenggan menika negari Durawati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga sembrani ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapengkal turangga alit nandhang sakit agengipun dumugining sirna Kaka Prabu ingkang saged ndadosaken peteng ing manah kula pramila Kaka Prabu kula rawuhaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lampahan menika jagat Dewa Bathara lha kok teko aneh-aneh temen lakone ora jaran sembrani mau jane saka ngendi kok mung mingkal-mingkal wae nganti gawe raja pati kula nggih kula dereng mangertos krana turangga menika wonten Durawati neneka tanpa sangkan ya mestine Yahya Prabu banjur dawuh marang Nayaka upa utawa Wadya Bala Durawati supaya nyirnakake kuda mau. Inggih sampun. Kula sampun dawuh kan atmaja kula samba supados nyirnakaken jaran menika kala wau. Lah, yen ngono putramu samba wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye monggo lakon ingkang dumadi ana ing sakjabaning rangkan goring Durawati. Kaluhuran sabda paduka samba
nalika pun Rama dawuh marang jeneng sira supaya nyirnakake jaran mau Purwa Madya Wasana piye nggih nuli matur. Nggih, Rama Prabu. Mundi dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu, kula sa paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika nalika semanten dawuhipun paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyirnakaken. Ya, pancen mengkono. Kasinggihan. Nalika semanten tumuli turangga menika kula dawahi wujuding jemparing temah rebah sirna nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama. Sak sirnaning jaran badhar sejatining wujud. Rak ngono ta kuwi? Inggih kasinggihan mekaten. Widodari saka kayangan Bathari Dresanala. Lan yo merga sira Samba wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala. Samba banjur nyuwun pambyantu supaya bisa dilarapake ana ing Taman Kaputren Traju Trisno sing pamriye Samba bisa sapejagung kelawan Mbak Yumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iye kasinggihan mekaten. Rama malah sampun mriksa. Ya, yektine pun Rama wis pirsa. Mulane pun Rama dawuh kelawan jeneng sira Samba supaya nirnake jaran mau supaya sira iso bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi. Yen to dadi anak ratu mono aja mung enak-enak kapenak. Aja dadi bocah ingkang ngugungan munggah umpaan. Nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan. Samba. Ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira. Nanging sira malah gawe bribik ing perkara. Sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati. Sira ngerti yen iku Mbak Yumu ipe krana Haknyanawati iku wis kawengku dening kadang mutuwa ing Traju Trisna. Inggih. Nanging nuwun sewu Rama. Najan dipun selak ana nyatanipun kula kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok Haknyanawati sekedhik kemawon mboten nggadahi raos tresna kaliyan Kakang Bomo. Pramila kula lajeng wantun manjing taman sapejagong kaliyan Kakang Mbok Mustikawati menika kala wau Rama Prabu. Samba, kula wonten timbalan. Nadyan kepiye wae iku jenenge nerak pacak nerajang perbatang. Sira kula pus nerajang angger-angger, sira wis wani ngrusak pager ayu. Samba, apa mun Rama nate mulang marang jeneng sira kang mangkono iku, kok dadi sira nerak pepacuh. Mongko pun Rama wola-wali wis paring dawuh marang sira Samba, yen gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira, bebasan ana tembung taruna ngungkulana bapa, pengajaping pun Rama sira ora mung pinter nanging uga piguna, ora mung piguna nanging kudu pilah, ora mung pilah nanging ora pilih-pilih. Uga tak arep-arep sira kudu bisa ngedohi marang piyala. Uga sugih iga lan pertikel lire kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulino nanjakake marang kepinterane supaya bisa sumrambah ing akeh. Banjur pilah, tegese sira iku putra ratu. Dene anak ratu kudu netepi tembung mapan nggawa empan. Inggih. Merga ratu mono keblating tata susila. Sak banjure tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaning sun ingkang bakale nglintir ke Prabu Ningsun. Tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu. Mula uripmu kudu tansah merdika. Lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi. Kudu tansah ngedohi marang piyala. Piyala mau anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabehing maksiat ingkang bakal njejembari Praja Ndarawati. Monggo yen ingsun sawang, kepinteramu kuwi durung sepiro Samba. Apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira? Rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna, ngendi pigunamu aku tak takon. Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung ngujo hardaning nepsu. Uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama, ora papan nggawa empan. Samba, saru dinulu ing akeh yen putra Ratu Ndarawati sing wis kondang kajana priya Ratu Satyaning Rat, Ratu Jagat titising Bathara Wisnu nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus. Kose, Kose, Kresna Kose. Iki cetane piye iki?
mau ngarep sing mbok rembug jaran ingkang gawe geger negara Ndarawati. Lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye? Koko Prabu. Piye? Pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun Samba menika kados pundi jatosipun. Lho, lah lekase Samba piye? Samba wonten sesambetan katresnan kalian pun hak Nyonowati. Piye? Samba wonten sambetan katresnan kalian hak Nyonowati. Ngantos wantun ngewat laku bedang. Mongko hak Nyonowati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setijo Bhoma Narakasura. Ateges Samba menika sampun damel kucem. Anyi Prati rah letuh dhateng pasuryanipun tiyang sepuh inggih ngrayi Ndarawati. Gusik, monggo dhisik Yai. Yen ngrembug babakan katresnan ujaring para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa. Dadi upamane antaraning Samba lan hak Nyonowati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesdine lan mesdine kelorone ya padha tresnane. Mun sewu inggih nanging hak Nyonowati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun Bhoma Narakasura ing traju tresna. Menika tegesipun Samba nerak pepacuh benten menawi Mustikawati menika tasih legan. Yo nanging ya kudu ditelusur dhisik. Setijo nggone Brayan karo Mustikawati kuwi kira-kira piye? Mongko kabar sing tak tampa, setijo lan hak Nyonowati anggone mangun Brayan ora bisa atut runtut, ora rukun. Kuwi cetha yen hak Nyonowati ora tresna karo Setijo. Mongko wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna. Kuwi yen dibacut-bacutke, tundone ya ora becik kedadeane. Dadi upama Setijo karo bojone kuwi pisan, nek pancen kuwi dalan sing prayoga, ayo piye meneh? Kabeh mung digoleki apike. Lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikane Yayi Prabu nalika semono. Babakan menapa kok Prabu? Yen Setijo nggone mbangun Brayan kuwi sing kleru, kleru cacakane. Ya mergo Bhoma kuwi duwe aji Pancasona. Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita. Mekaten ya. Manut dongengamu do nalika semono isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan. Biyen ana pendhita buta peparap Begawan Maruta. Kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut, ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing ngangka loro kethek ngembang langsep Resi Subali, pendhita Sunya Pringga. Kesipatan Aji Pancasunya rabi oleh Bathari Utara Kasih. Anake Bathara Indra. Leo Mahoma ya ora akur. Sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi si Sugriwa. Angka 3 Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun ya ora iso wanuh, ora iso nyenggol, ora iso atut. Mbok menawa angka 4 iki lupiya ingkang didhawuhake dening para dewa lelakone si Bhoma kuwi. Nuwun sewu. Nanging wontenipun kanen bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3. Karmu kahanan Bhoma bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung rapatipun wonten tiyang angka 3. Tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksude ngono to. Inggih kasinggihan. Lah sing cetha ora jelas ora. Pihak ketelu inggih kasinggihan. Mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Gusti Kresna, aku tak takon. Banyu iki mrene nendi? Nggih. Mangandhap Koko Prabu, Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setya Bhoma, kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager mbabah tembok ya ora. Kelingan ora. Dadi wis sak lumrah yen to Samba ya ngono kuwi mergo turun sapa? Turun kowe. Ora turun liyane. Nggih. Nanging kula rak sami-sami legan benten kalian Samba lan hak Nyonowati. Wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok. Nggih Koko Prabu. Padha wae to mrapaku. Lan meneh Yai. Ana paugeran wilanganing katresnan, wilanganing Gebrayan Gung, sedulur karo wong liya abot sedulur, sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa, wong tuwa karo bojo abot bojo, bojo karo anak abot anak, anak karo awak kuwi abot awak. Kuwi patokan. Dadi yen tumrap pun Kakang saiki gumantung Samba kepiye? Wis mantep tenan apa durung? Samba, lunten maring adawu. Apa jeneng sira wis tresna kelawan bakyumu hak Nyonowati? Merga yen nganti iki mengko upamane Panwa ing Mandura mbelani marang Samba nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan ora ana paedhae.
aku mong dumbani wong sing seneng dolanan katresnan. Iya, kula nuwun pangapunten, Wong. Kabedhela dodho kula nggih namung dateng diajeng Agnanawati katresnan kula. Oh, Prabu. Malah dadosaken kawuningan bilih kelenggan menika Mustikawati nggih Agnanawati dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka senjata cakra saha senjata negala. Ingkang mekaten Rama Prabu, mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka, paduka pun Samba keparenga, kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge ngluwari Kakang Mbok Mustikawati, Rama Prabu. Kagiyat risang kapirangu Renanggul kinembet kambet Ong Dosang reknaning bawono yosi tukang walang ati yosi tukang kutu kering Yosi tukang ana sing tias ing om om Samba kutung ing nalar landhep dengkul ki ya sira iku kudune sira tanggap marang kahanan iki mulane haknya Agnanawati nganti disengetake ana ing gedung gedah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Agnanawati. Nanging sira malah saya nekat dadian sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake. Pun Rama ya ora bakal ndombani marang Lekasmu merga yen to Lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal ngelandang carang saka pucuk Samba. Yayi, wonten dawuh ora Bu? Tak kira ya wis ora kurang-kurang gone pun Kakang melu ngudari perkara iki. Lan anane Samba bisa sambungan katresnan karo Agnanawati iki mesthine ya ana sabab musababe lah. Yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndombani marang Samba. Banjur ana ngendi durunging tembung anak polah Bapa Prada? Koko Prabu. Wonten tembung anak polah Bapa Prada nanging ngaten menika ra inggih kedah ningali polahing anak langkung rumiyin. Yen polahing anak menika tumuju dhateng kautaman wajib dipun ndombani. Nanging yen polahipun anak menika nalisir saking bener nerak pacak nerajang wewaler tiang sepuh kok malah ndombani ngrajangi menika kirang bejanipun tiang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun dadi cetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged ndombani marang Samba lan ora maringi ngambil pusakamu senjata cakra nun inggih kula nun sewu kula mboten saged kok Prabu lah yen ngono sing bakal ndombani Samba sapa kula nun mapunten wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan awulung sak mangke kula negaken dhateng Samba pisah kan Agnanawati lan boten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna paripaksa kula nyuwun pangapunten kula boten saged ndombani Samba ya yen kowe ora gelem ndombani sing ndombani anakmu aku Kresna ngantos kejut raos sing manah kula dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Kakang Prabu monggo yen Kakang Prabu badhe mbelani Samba tegesipun Kakang Prabu malah namung badhe mimbui geni menika saya badhe murup mboten ngudi dateng ngaten reman nanging malah namung badhe risak aja-aja dosa ngupaya kanca monggo Kakang Prabu nanging sepisan malih nadan paribasanipun Samba menika ngantos nangis lohipun medal rahipun kula mboten badhe maring ngampil senjata cakra dipun sekecakan dengan dipun sak pejagong kalian anak kula parang garuda Prabu Boto mirah ingsun
priyatin waspaga mijil tuwuh tanpa karya senggang rene mekan Gusti gelung rene sak sekarnya nyun mampun nemu Kanjeng Rama to mulai malah duka sanjakipun ingkang putra pun sombo mboten kelan kasembadan badhe amboyong senjata cakrawa kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Kanjeng Wah Prabu ing Mandura semados kasembadan panjangka kula monggo kula sampun kelang kejeng aprasetya mlayu mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyonowati saking gedhong gedhak tumunten kula badhe pados margining pejake mawon sampun mboten gina kula gesang wonten ing Madyapada Wah Prabu gosik sarek aja kesusu wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko ndamel ora prayoga aja sik ngucap sing ora prayoga aja ngucap sing ala inggih ngestaken dawuh aku ngerti wakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong nyangga tresna kuwi paring paribasan kaya dene nyangga bumi inggih sedyaki wonten timbalan si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to nggih sampun rasane piye ih awrat saestu Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok kelakon, sok ora, sok kelakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados so panjenengan saben dina saben wengi menika ingkang gumana musik wonten netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ning sakit menawi dipun tampik menika sakit. Mula kula lajeng mlebet wonten ing paguyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Panjen wong tresna kuwi abot. Inggih. Mula wektu dina kuwi aja dikangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake sendhata cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli kuwi ora bakal kelakon nguculi hak Nyonowati saka wujuding gedhong gedhak. Sombo. Yen kowe durung wano kowe tak kandhani yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngastos Njata Cakra pendak dina kuwi dudu sapa-sapa nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembawati. Sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding senjata cakra. Mulane kowe ngilih senjata cakra ora aja nyilih karo bapakmu, nang iso karo mbokmu Jembawati. Nyuwun pamit, Po. Prabu B. Sareng kula petang-petang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawu gawar ngawur lho. Matur marang kadangmu ing Mandura. Angger sombo dipun dombani, monggo nyatanipun menapa dipun tindakaken angger sombo menika lepat. Badhe tresna kaliyan nuwun sewu menika kepernah Mbak Yunipun IP. Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulino wong roh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng rumah cilik, seneng rombahne aku kulino. Mula aku tau omong karo kowe. Aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti, ingkang Maha Nasa. Menungsa mung kari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setijo Bumonara Kasura iki aku ora seneng. Mula kuwi tak kandhani. Inggih. Nggo kowe tok. Inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wong ngri kandha sapa-sapa jejeki kowe. Ih, mboten sinu, mboten. Ya senajan kuwi atmajane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak Angkara Budi Candala. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe dredah, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa srek karo Ratu Traju Trisno. Lah iki eneng kene iki kanggo pawadan kuwi bakal males. Nggonku bakal males marang loro atiku karo Setijo. Wah, menika ingkang putra piyambak. Mesinipun paduka Kanjeng Gusti Prabu sampun gadhah raos kados mekaten. Menawi panjenengan boten remen kaliyan Angger Setijo menika dipun emutaken.
Sarono tutur pangandika ingkang sae mboten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerang. Oh nggih. Wosé kowe manut perkara iki. Ngestakaken dawuh. Yen panjenengan iki kusa mboten dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribrik-bribrik peperangan. Setyaki wonten dawuh kowe senopati Ndorowati jaganan adeking negara Ndorowati. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Mbok apa perkarane? Mbok apa sebabe? Aja nyawang sombo. Ning jejegno adekku caraning Praja Ndorowati. Nek wong Traju Trisna wani gawe keker negara Ndorowati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestakaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kula tumut-tumut sih. Kudu melu-melu kowe mati. Oh iya, ngestakaken dawuh. Menawi tiyang Traju Trisna badhe damel risak negari Ndorowati, ajangipun alun-alun. Mengsaipun para senopati. Mbok ora caturan. Oh iya, sampun. Nunggu tekani sombo, aku bakal dombani karo anakku lanang. Ojo nganti gelo atine sombo. Yen to nganti gelo atine sombo terus golek dalaning pati sapa sing kelangan. Yai Prabu Ndorowati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih, mongko kowe digadang-gadang bakal nyambung sejarah ratu Ndorowati. Lho nggih, metu jowo saiki. Suwi, kula diraken lho Prabu. Yo. Kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta omong wisanggeni maya Wisnu Pratinta omong kaya anakku sombo yang ibu wis padhake lah kok kaya larut cahyamu bindi tingalmu kawis tolo yang tanda marsasi ono wigati apa kulo mat majaku bocah bagus sombo ibu keparang omatur nanging buat wong terlepati pun ingkang putra diagung pangaksamani pun maduka kanjeng ibu iya iya ngira dadi ngopo sernak noroso wige ringo-ringo ya sombo ibu persajan kemawon ingkang putra menika katemben mawon lumawat wonten ing Traju Trisna. Sawan kadang mutuwa anak Prabu Bama Narakasura inggih. Nanging kula jumujuk wonten ing Taman Kaputen. Katobat, tobat. Nemoni Mbak Yumi Pehak Nyonowati inggih kaluhuran.
nanging ibu mboten nginten yen to kakang mbok Nyonowati kelenggan menika malah dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Atopat tak kok tadi kaya mengkono apa pancen stijo lan hak Nyonowati nggone brayan ora bisa atut runtut inggih perkawis menika nyemanggaken nanging kula sanget mesaken dateng kakang mbok hak Nyonowati anggenipun kaningaya wonten salebeting gedung gedah. Lajeng tuwuh kekajengan kula krenteking manah kula pengin sanget badhe caos pambyantu dateng kakang mbok hak Nyonowati. Patobat Yungkir jenenge kekadangan kuwi tulung tinulung lan daya dinayan kuwi wis becik banget. Mula kang sangka kuwi wis rusak lumrahe nanging banjur apa sranane lan sira sowan ana ngarsaning ibu Nggir, ibu. Mila kula sowan wonten sanipun Kanjeng Ibu menika namung badhe nyuwun rekning sagetipun kakang Mbok Nyonowati menika uwas saking gedung gedah menika kedah dipun sranani mawi senjata cakra. Mongko manut dawuh ingkang kula tampi senjata cakra menika ingkang ngasta Kanjeng Ibu. Ingkang menika Ibu, mawantu-wantu panyuwun kula keparenga kula badhe nyuwun ngampil senjata cakra menika Kanjeng Ibu. Kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Sombo Raneng kuwi bakal tak nggo nulungi mbakyu mumpuni ibu ya ora bakal kabotan ngampili. Nanging apa jeneng sira wis nyuwuni dipalilai ramamu? Inggih, inggih. Anu Kanjeng Ibu, piye nggir? Yen ramamu wis maringi palilah, mesti bakal tak paringake kasinggihan mekaten. Bab menika kala wau kula wonten ing pasewaken sampun matur Kanjeng Rama tumuli Kanjeng Rama paring dawuh kalian kula. Supados kula nyuwun ngampil Kanjeng Ibu Jembawati. Patobat to panjenengan to pancen kaya mengkono. Aja wedi kangelan tunggu neng kene sawetara tak jupuke senjata cakra gawanen Yungkir kanggo nulungi Mbak Yumuh hak Nyonowati. Nuni nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kanjeng Ibu. Iya, sembah, iya. Mintunaken dewi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aning asta. Salawat paduka kula katrang sembah mabekti kula kunjuk sinuwun ya Jembawati ndak tampa liwat mengestu ning Suntampanana kula mendhinga jimat paripindayana ning kasantosan. Mong dadosaken gumun raos sing manah kula. Rawuh kok mboten sarengan kelawan ingkang putra pun Samba. Kersanipun menapa sinuwun? Lho kok sik. Kok dadi mengkono aturmu apa putramu Samba nembe sowan ana ing kene? Inggih kasinggihan. Terus wigatine? Cetha
aturipun putra paduka pun sombo nyuwun ngambil kagungan dalam senjata cakra. Oh. Nyuwun ngambil senjata cakra. Inggih. Lah terus nduk paringi ngambil. Inggih. Krana manut aturipun sombo. Paduka sinuwun inggih sampun paringi dimalilah. Kusik to, Jembawati. Kula wonten maring adahu. Mongko ingsun babar pisan ora paring palilah lan ora marengake yen senjata cakra disilih anakmu Samba. Yayi Ratu. Pancen sengaja senjata cakra ingsun titipake marang jeneng sira Yayi kuwi yekine